Alhamdulillah klong, wayah buan ning kene lek sanatul wedhus ya. Alhamdulillah teko isih payu. Payu 12 juta isih, sing 200, sing 2 juta tak dibuah. Isih 10 iki. Iya, alhamdulillah dari Jo. Aku barang yang padha iki rezekiku lagi apik padha wae. Saiki aku wis arti kacang ngono kae. Ya. Iku payu 14 juta. Ya alhamdulillah. Yo kecukupan saiki wis aku wis. Wong senajan wayah mengkene dah ya. Lha mosok kowe entok. Nah, aku teko iki termasuk wis alhamdulillah. Wayah rendeng-rendeng ngene yo akeh wong digawe. Gula rokok iku lho lari serak mbon tokoku alhamdulillah. Ya iya wong aku ndek ingin yang kok sepisan ya 5 ngono kok. Aku atur kacang 14 juta sing 2 juta nggon mahmu ngono kok. Iya aku iki duwe dana mau 10 juta. Enake gede usaha apa nah ya. Iya. Halo, selamat sore teman-temanku. Sore, piye kabare, Dut? Was, urip dadi wong sukses ngene iki kepenake. Ya. Kowe usaha apa, Dut? Walau usahaku delok buku kandel gini ya usaha entok ah. Duit entok iki. Duit entok. Lha iki catatan apa, Dut? Iki wong sing invest iki ya, investasi duit. Kepiye anu mlakune iku carane? Mlakune yo kadang yo nek kaya awal pertama 10 juta, kesuk ono hasilnya ki langsung tambah 1 juta. Hasilnya nah semakin ki brah, yo semakin berhasil ngono. Pokoke ndak ija. Pokoknya ija. Sampai kapanpun pokoknya ija. Mulai kita dulu aku nyantai-nyantai ini ki gonan motor apik. Jadi hasilnya kena pangan berdino ya, Dut. Iku nanya, kan pangan berdino. Masuk iku bilang ya. Ya. Iya, Jo. Kebanyakan wong sing isi ini pertama kali 10 juta. Terus 1 hari 2 hari ono isine 10 juta, langsung tak anterno. Kalau tambah saya mbrah yo entuk. Wis 50 juta ya dadine yo 5 juta. Iki masuk iki. Nah, ya Mas, Piye asane? muni mosak masuk kowe kudu duit ta ora muni mosak masuk. Ya teko alhamdulillah, Dut. Lagi apa ini? Taradol wedhus. Nah, Tokonin Gede. baku sego entek terus. nah iya. Ya, Kok jate urip-urip terus kepen Bar nebasno kacang. duitnya orang dok kembangno, yo repot lan. Omah gudel repot. Apa nih buan berang iki malah ngenal cemplon we. Kebo terus. Yo mlayune rene. Ayo, aduh kepiye ta melok invest kowe? Ya sing penting positif, Dut. Lho ora positif ora semene iki datane iku MM-an iki, MM-an datane iki. Macam. Delok dhewe iki. Delok. Delok. Duit apa ta Dut sing muter iki? Ora ngono le 10 juta kok langsung sedina 2 dina kok iso maleh semono anake entok iku lho. Pokoke ijeh lho, Dut.